Purnomo ingkang anandang pri hati ratu ing wirata matwa pati anandang ampa ing wirata Aku Raden Raja Mala endi jago wiring kuning saka kasepuhan negara Wirata satus bareng ambrus Mala ora bakal gigrek muluku selombo ya Iwang suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe para kawula ing negara Wirata mugi tansah kinemulan karaharjan keselamatan donya prateng delah tresnani anakku bocah bagus, bocah sigit, bocah jentara. He, Seta Buminjaya. Kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Dewaji amiji keng putra kula pun Seta Buminjaya. Tak kandhani ya Seta. Dadi pimpinan kaya bapakmu iki ora enteng kewajiban kang sarta pakaryane. Tapi tembung sabda Pandhita Ratu Nagara Pandhawa Kresna ingkang tumetes ana dlancang Seta yakti tan kena den ilangi yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora mula ing ripalungguhan iki bapakmu wis kadung ngucap saguh apa sing kudu kaweca kudu bisa sembodo. Nuwun inggih Kanjeng Rama Dewaji pamanmu ingake
tontonan kang donya urung tawana jagat durung nate mulat ya kuwi wujute apa kinca wis nyagake jagone dadi atur-atur miturut pring Gusti dene sidi miwang utama panindaking praja ngadil bejo dadi bandara parinarapan mring abdi nun inggih babakan punika ingkang badhe Prabu Matswapati awit pangestu paduka ripalenggahan sak mangke kang putra paduka pun Seta Bumenjaya sampun angsal sawung utawi jago minangka kekuatan negara Wirata. Dadi kowe wis entuk jago nuwun inggih sampun Kanjeng Rama. Jago saka ngendi he Seta? Inggih saking negari Wirata mriki piyambak. Ingkang mapan wonten ing dusun Pejagalan. Atmajanipun Ki Jagal Walagas ingkang nama pun Jagal Abilawa. Lah banjur menapa dipun keparengaken marak seba wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Dewaji. Ya aku kepengin ngerti kaya ngapa jagone Ratu Wirata nanging nyuwun pangapunten nggih Kanjeng Rama. Gandeng Jagal Abilawa menika lare saking dusun utawi lare saking desa dadi kirang babakan tata krama tuwin yuda negara trapsilaning basa nanging lare menika ketingalipun saged pinercaya awit andarbeni jiwa ingkang jujur ngapusi ya ora gelem diapusi inggih mboten purun mangkono Seta nuwun inggih lakar kasinggihan Kanjeng Rama ya yen pancen kaya mengkono aja ninggal hambeke satriya tanah Jawa mara gage timbalana si Jagal Abilawa kon marak ana ngarsaning Sun Seta Bumijaya. Sang koso, anu bayang
langenira sang nahar pati lampah hiro alon micelangan
saya yuwarna nira ladalah jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara seta Buminjaya wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama Dewaji apa iki sing kok kandhake ana ngarep mau bocah saka pejagalan sing bakal dadi jagone wong Wirata Seta. Inggih lare menika Kanjeng Rama lakar kados mekaten lare menika lare saking desa Pejagalan ingkang mangkenipun dados jagonipun saking kasepuhan negari Wirata. Paladalah nyawang wujute wae aku wis percaya yen bocah iki mengko bisa nandingi kridane jago saka kepatian pamanmu Raja Mala. Ketitik bocah iki dedege gedhe dhuwur godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune rambute gondrong bocahe gedhe dhuwur katon sekti mandraguna pilih tanding sajroning ayuda. Wong gagah wong gedhe dhuwur aku nderek tepung Gladiwanuh merga ana tetembungan ora kenal ora tresna. Lah iki apa bener jeneng sira bocah saka Pejagalan sing jenenge Jagal Abilawa kuwi apa ya kowe kuwi? Wah dalah ngereng wae kaya gempa bumi. Kowe takon karo aku, ya kowe sapa cah gagah? Pancen bener jenengku Jagal Abilawa. Jagal Abilawa ya pancene kaya mangkono. Bocah saka desa Pejagalan anake Ki Jagal Walakas. Weladalah aku kok lagi ngerti iki yen jebule duwe kawula sing gagahe kaya mengkene. Pancene tak akoni aku wiwit biyen nganti saiki babar pisan
ora tau metu saka omah. Lah terus yen kowe ora tau metu saka omah, gaweanmu saben dinane apa? Bantu karo bapakku jagal walakas. Bantu babakan apa? Bantu pakaryan apa? Bantu ya kuwi dadi wujude jagal, beleh kebu, beleh sapi, beleh wedhus, beleh kirik. Lo. Kirik barang nek kepepet yo ngono. Oh ya. Kowe wis ngerti apa durung? Apa to wigatine jagal Abilawa tak timbali marak ana ngarsane panjenengan ingsun Prabu Matswapati. Aku wis dikandhani karo sapa? Karo anakmu Seta. Gune wong Wirata ngadepi si Raja Mala. Apa jagal Bilawa saguh? Aku saguh. Dasarmu saguh apa? Wewatonmu saguh apa? Kok kowe saguh kang sarta wanuh-wani dadi jagone wong Wirata? Aku ngrumangsani lair ana bumi Wirata. Aku mangan ngombe wulu wetu saka Wirata ana pengayomane ratu Gustiku Prabu Matswapati ya kowe kuwi. Mula aku dadi nom-noman duweni kewajiban labuh marang negaraku. Yen to negaraku mbutuhake aku, aja to mung bandaku, nyawaku sak wutuhe bakal tak udhokake kanggo srana jejeking kekuatan negaraku Wirata. Welah talah. Ketoke kowe bocah desa. Omongane kasar ning bareng dirasake tinemune jebule omonganmu bener, omonganmu mentes. Aku ora usah mbok alem. Aku ora mendem pangalembono. Aku matur witing klapa sak lugune. Aku duweni prasetya yen to urip ana salah sawijining negara aja nganti duweni pitakon negara wis menehi apa karo kowe, nanging pitakone genti diwalik kowe wis labuh apa marang negaramu. Wah, elok Bilawa elok. Kowe ora salah Seta, kowe ora kleru duweni jago sing kaya ngene. Kowe babar pisan ora kleru. Lho nggih ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Tah yen to pancen kowe gelem lan siyaga dadi jagone wong Wirata, kowe besok yen wis kelakon dadi jagone wong Wirata, kowe kok nganti menang utawa unggul ing jurit, kowe njaluk bebungah apa Jagal Bilawa? Kowe arep njaluk Raja Brana? Apa kowe arep njaluk derajat lan pangkat? Apa njaluk kelungguhan? Yen perlu kowe kepengin njaluk omah sing magrong-magrong, apa njaluk bojo sing ayu, kowe bakal tak turuti, kowe bakal tak sembadani. Aku ora njaluk apa-apa. Bondo moh yen kowe menehi dhuwit karo aku, tegese kowe nyogok karo aku. Aku ora sudi mbok sogok, ngerti ora? Sing nyogok karo sing disogok kuwi padha-padha dosane, padha-padha lupute. Ngono? Iya. Mula kang mangkono walien rasamu Prabu Matswapati. Sak mengku karepen resik atiku nggonku bantu karo negaramu. Aku ora usah mbok wenehi bebungah apa-apa. Aku moh nampa apa-apa saka kowe. Yen to aku njaluk bebungah karo kowe, tegese atiku ora tulus, atiku ora ikhlas nggone bakal bantu marang negaraku. Wah, elok tenan kowe Bilawa. Mula yen aku duweni panemu, yen ana pejabat kok korupsi,
yen nganti ana pejabat wani mangan duwite negara aku ora nyalahke sak wutuhe marang pejabate nanging kawulane sejatine yo melu salah jalaran yen ora diwene duit ora gelem nyoblos kawula ya melu salah, kawula ya melu luput, aja digebyah uyah sing salah mesti pejabate sing korupsi. Ning kawulane ya melu mangan duwite pejabat, nek ra dikei duit ora gelem nyoblos matane picek. Mula aku njaluk supaya negara Wirata kene resik saka bangsane ngono kuwi. Mani politik kudu ilang saka negara Wirata. Elah dalah, pinter tenan kowe Bilawa. Permara manguswamya ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga malatung resang kanta wastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya umyo samara waya hampo upama bocah nom-noman negara Wirata racake kaya kowe kabeh kira-kira Wirata kene racake ora gegeran racake ora bakal ana sing padudon tak baleni neh ora usah ngalem karo aku ora usah ngalem karo Jagal Bilawa aku ora mendem karo Pangalembono ya to iya wis dina iki ketokno dadamu le ketokno sing dadi jiwa kasatriyanmu mara gage majuwa ana blabar kawat janget cinen kula wonten dawuh Kanjeng Rama Dilajamiji dumateng keng putra kula pun Seta Buminjaya iringen Jagal Bilawa ya le cah bagus kowe sing dadi botohe Jagal Bilawa non dateng sedika Rama Dewaji gandanya sekar keadung
Pandya ingkang winuwus ingkang mapan ana kepatihan risang Raden Rajamala. Raden Rajamala kalamun Cinandra solahe kaya mliwis nyampar banyu.
apa Yud Jeng yak sendra kura rupa mangsa kabdi angin bangsa pal keprapal selo selo napa laksat sabto lumayu mangungsi kakyat kakudo kang jogo Arca manik sejatine ngalam kang tinuding ing jagat. Adikku Yayi, adikku bocah gagah Yayi Rajamala. Ladalah. Ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Kincaka Rupa. Dina sak mengko kowe sing tak deng-deng kaya kendang. Aku ora marem yen mung dadi patih ana negara Wirata. Aku kudu dadi wong nomor 1 mapan ana ing negara Wirata, tegese Kincaka Rupa kudu dadi ratu mapan ana ing kraton Wirata. Mbuh piye caraku, embuh piye reka dayaku. Anggonku bakal anglengserake kawibawane Kakang Matswapati kang sak mengko dadi ratu ana ing negara Wirata. Ya Kakang, ngestokke dawuhmu. Adon-adon jago manungsa iki mengko kanggo pancatan anggonku bakal ngrebut kawibawane Kakang Matswapati, rebut kelungguhan ratu negara Wirata. Kowe kudu menang Rajamala. Ya aja kuwatir Kakang. Nadyanto Rajamala iki menungsa lumrah, nanging aku kena ing lara tan kena ing pati. Karepmu piye Rajamala? Sak mangsa aku iki mengko mati, Rajamala enggal cemplungna ana sendang watari. Tartamtu Rajamala iki mengko bakale urip maneh nadyanto matiku sedina ping 7 paribasane, nanging kalamun to mbok cemplungke ana atuwuh meneh apa sing dadi kasektene Rajamala. Ya bakal tak estoke apa sing dadi kandhane Rajamala. Kirapke wadyabala kepatian kon ngawati lumadining adon-adon jago manungsa iki mengko. Surak gotong royong aja nganti kecicir, budal dina iki mapan ana blabar kawat janget cincang adon-adon jago menungsa. Ayo jatuh mandor, aja
Oh. Wait, Jago saka kasepuan ndi? Jago saka kasepuan negara Wirata endi? Nggih, mengke riyin taksih melampah. Ayo. Ndi jago kan Wirata liak poteng-potenge batange. Tak kemah-kemahe balunge. Ayo, mosok jago Wirata yahene ora wani jedul. Weh! Jajingan lunga. Kaget iki wong. Sabar, Kang. Yo. Sikro tandang resang payo sewi ore tungkol manembah ore tungkol manem seto kula wonten dawuh paman jagone wong Wirata kuwi sing burimu kuwi nggih lakar kados mekaten. Sapa jenenge? Jagal Abilawa. Jagal Bilawa lakar kasinggihan. Piye? Kira-kira piye? Kira-kira piye? Monggo nderek kersanipun Paman Kincaka Rupa. Rajamala. Piye, Kakang? Kuwi musuh musing ana gurine Seta Buminjaya. Aja kuwatir gibeng diengkleh bangkeane dina iki. Aja sumbar mengko mundhak aber ngestokke dawuh. Seta Buminjaya dina sak mengko mara gage gatekna Seta. Tontonan adon-adon jago menungso iki kiblat papat 5 pancer wis padha nyekseni kaya ngapa to gayenge kaya ngapa to regenge banner wis dipasang kabeh. Nggih.
saksikanlah adon-adon jago manusia ngono. Banner-banner pamflet wis kabeh. Mula iki mengko yen wis penonton rame wis katon regeng iki mengko nek ora ditotoi ora gayeng. Lajeng kersanipun totoane dipolke pisan. Karuan lek entek-entekan. Wih nggih. Lajeng totoanipun menapa? Bur manuk menika tegesipun yen nganti jago saka negara Wirata sapa mau jenenge Jagal Abilawa. Wah, yen to nganti Jagal Bilawa ana palagan mati musuh jagoku, bapakmu Matswapati kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo apa wae sak negara Wirata. Kosok baline yen to nganti Raja Mala jagoku sing mati ora mung bumi kepatian, guluku tak udoke. Piye Balawa iki totoane negara kira-kira Jagal Abilawa wani apa ora? Wani ya. Piye? Wani ya, tak kiyeteke ndase Raja Mala. Iya Bilawa ya. Piye? Nggih, wantun paman. Wani, wantun. Yen pancen wani aja mung ana lambe, aja mung ana lisan, nanging kudu ana hitam di atas putih, kudu ditanda tangani luwih dhisik. Nggih. Iki tanda tanganku Kincakarwa. Aku tanda tangane kene. Nggih. Ayo, materai. Nggih. Karben ben tambah mantep aja mung tanda tangan ning ben saya mantep kudu disetempeli nyoi. Kaya ngene wis ora iso mbantah nek nganti jagomu kalah bapakmu kudu lunga saka negara Wirata. Niki ngestakaken dawuh yen wis jagomu unggahke panggung supaya ditindake aton-aton jago manungsa dina iki. Niki sakniki ditindakne sakniki. Saiki sesuk bengi wayahe leren. Nggih. Sesuk bengi rasa dong ganggu aku arep cis sik. Nggih. Aja kesuwen enggal tindake. Nggih. Sarira ngawula dumong godhek wak simbar jojo lapar kawat janget cinencang yo kakang yo aja ninggal duka lan prayoga yayi lanang sing dadi juritmu tak dongakne Raja Mala unggul ing peperangan lapar rene wonten dawuh kira-kira jagoku ki menang apa kalah? Menang. Kula bagian nyumet dupa teng wingking. Ya. Kula sing dukuni Raja Mala. Apa ana syarat-syarane? Apa ana carane? Apa ana syarat-saranane supaya jagoku Raja Mala iku menang ana blabar kawat janget cenencang?
wonten carane. Carane piye Mbah kira-kira? Jagone jenengan ampun ngantek madhep ngidul. Lho, penyebabe ora entuk madhep ngidul, sak mangke Nagadina teng sisih kidul. Malah nepi jagongan kali Nagasari barang. Oh iya. Ngono nggih. Iki nggo cetane menang apa kalah Rajamala? Nek kula niku nek ngeramal ngagem hitungan 6. Hitungan 6 ki maknane piye? Hitungan 6 dihitungi. Rajamala menang, 4 Rajamala kalah, 5 Rajamala menang, 6 Rajamala penting entuk duit. Cang ya gelem ya 150 kanggo langganan. Nggih pun monggo kula ladeni ya. Ngene iki paling tak tipasi tok wis turu. Wah, ayo munggah blabar kawat janget cinencang. Aja nganti kowe mendho ing pamiluta. Aku ora bakal wedi. Ngejak tanding karo Jagal Bilowo. Ngejak pirang dina tak ladeni. Ayo Rajamala maju. Redo mawur mangawur-wurahan pangarane ngajurit gong makuru gongso tata kaya butula wara panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sepit ing Jagal Bilowo Mara Diage mumpung durung kebacut kowe njaluka pangapura karo aku. Kowe tanding karo aku padha karo Soroh Nyawa. Jalaran Rajamala iki wong digdaya, wong prawira jayeng palagan, tinatah mendat jinara menter, pinaku mendal binedil njundil. Emaneman kowe isih enom, isih dawa umurmu, kowe nandingi aku ora gondro sepira. Mumpung isih kena dipetung kowe ngaku kalah ning aku. Dek kowe mulya tak sangoni pira butuhmu, ora sadadak kesuwen kowe nyerao karo aku, kowe teluka karo aku. Cangkemmu menengo sik. Ora blabar kawat janget cinencang kene dudu papane wong nyang-nyangan. Anane wani apa ora, urip apa mati. Mula kang sok iku Jagal Bilowo ora bakal gigrik wulune slombo tanding lawan diapurmu. Yen ngono kowe wani karo aku, apamu sing tak wedeni. Cacing wae tak idak molet. Apa meneh Jagal Bilowo edan tenan kowe. Kopat kapita kaya buntute ula tapak angin, kekejero kaya manuk branjangan. Kowe musuh karo Rajamala tak ibaratke musuh timun musuh duren. Timune kowe durene aku, timun keceblokan duren mecotot sing dadi nyawamu. Kowe musuh Jagal Bilowo tak ibaratake kaya watu musuh tomat. Ora gelem kalah. Watune sapa tomate sapa Gus? Watune aku tomate kowe. Tomat keceblokan watu mecotot utekmu. Wah. Ora gelem kalah to cah iki. Ya,
ngemping lorong Gincapati merangi tata grajamu. Lakon gieket siung pengapit bialiaran dianjur betah dasmu kowe. Adon-adone diwiwiti ya dikeploki yo. Jaga Bilawa menang yo. Raja Mala bongko yo. Pendukung bayaran gue. Minggat rontok galungmu. Ah. Kok mboten iso suwi anu awakku ra patek fit awakku. So nek rene neh aku tak jan musik nggih. Makasih ya wis dilayani nggih, Mbah. Aku suwayang karo kowe ana. Dah. Ya tuwek meh mudare kakean polah. Polahane. Antek gatel kabeh. Bilawa, kowe aja mati Bilawa, kowe aja nganti kalah. Iki totoane negara Bilawa. Ngombe. Oh iya. Ngombe ora cepake. Ngombe ya. Kowe ora ndang maju meneh Bilawa. Musik. Ngenteni apa Bilawa? Ngenteni bel. Ngenteni bel. Wis muni, tak maju neh. Yo, sing hati-hati. Khususan jagal Abilawa Al-Fatihah.
minggat. Lambar kawat jangan cinin cangkok enek begenggek itu. Yo, pilih yo. Ayo ngadeg kowe. Obao cah getah sok dilawan. Jerep apa depani lemah ari Sang Raja Mala. Kutah Ludira prayitna kang ngraka Raden Kincakarapa giya mrentah mring wadyabala kepatihan. Sigra kadabyang-dabyang kacemplungake sendang penguripan ya sendang Wadari. Urip nah kaya wuwu saking Nindra Dyan Rajamala. Yo gotong. Gotong. Ayo. Yo. Yo dihitungi bareng-bareng yo dicemplung nih. 1 2 3 Birawa Rajamala isih urip. Isik sore wis gobyos keringet golek pasaran ning Cepu ya. Gotang lah yo.
Prataruna Angudya Sanes karo mongko sakene dumati marsudi ingkang kangane gunane pisane sembodo sampeyan kok ora tanggap ing swasana. Adon-adon jago nika kakang sampeyan jagal Bilawa musuh tanding musuh Raja Mala. Raja Mala mati cemplungke sendang urip neh. Raja Mala mati cemplungke sendang urip maneh. Niku sampun marambah makaping-kaping. Niki nek mboten sampeyan tulungi mboten badhe rampung. Apa entuk tulung tinulung ki tulung tinulung boten napa-napa watone tumuju wonten kabecikan. Lah banjur caraku bakale mbantu kepiye ngaten. Sampeyan dhisik tau duwe pusaka peparing saking Bathara Brama sing jenenge panah Kyai Brama Warastra. Iya ki. Lah niku gunane sakniki. Panah sampeyan sing jenenge Brama Warastra sampeyan lepasne saking mriki. Panahe sampeyan ner utawi sampeyan paske wonten sendang penguripan Sendang Watari. Ing mriku mangke Sendang Watari bakale aber. Yen Raja Mala dicemplungke mriku, Raja Mala mboten badhe urip malih. Ning bakale mati kobong dadi awu. Ning panjenengan nindake perkawis menika bakal angsal ganjaran saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mundur ki enggal tak tindakake perkara iki Kyai Semar. Kentekan akal apa ora kowe Bilawa? Kowe wis tak kandhani ning ngarep mau, kowe nyerah, kowe nungkula karo Raja Mala. Ning gembelo sirahmu, kowe keciliken iket kegeden ndas. Kowe ngecak pirang rak ladeni cah bagus. Pautoh kaya
kaya mangkono noyak nayuh Baskara Titimangsa. Budidayane manungsa tan kuwawa bedah garise kang kawasa. Risang Raja Mala wis tumeka wahyaning mangsa kala pinesti janji tan kena den uncati. Sendang watari kang sampun cinemplungan Brahma Parastra. Mubal babal dadi geni kocap. Punarpane Dyan Raja Mala den cemplungaken sendang watari kobong dadi awu. Cemplung yo. Hei. Waduh. Mati aku yo. Patine adikku Raja Mala sing banget tak kersani. Bilawa jagone mati botoe sing maju. Suramrata Jayawrata rebutan. 1000 pareng maju, 100 pareng ambrus. Jagal Bilawa. Pancen kowe bisa mateni adik Raja Mala. Iki botoe sing maju. Kincaka rupa acepana. Ngecap pirang-pira tak lateni kowe. Sopo iki Dik cantik men iki? Peyuh. Wiwit saka pucuk rambut nganti jempolan sikil renek getek cacate ae cantik. Namane Pean sapa? Inggih Raden, menapa paduka pangling kalian kula? Pangling wae. Kula nate ketemu kalian panjenengan. Loh, ketemu ning ndi? Wonten Kaputren Negara Wirata. Kula menika abdinipun Dewi Utari. Kowe abdine Dewi Utari? Inggih. Jenengmu sapa? Niken Salindri. Yo. Kowe to sing gekerne dunia akhirat kowe to. Wis perkara Raja Mala mati nomor 17 sing penting aku iso ketemu karo dirimu. Kowe disawang saka kaduan Demes, disawang saka cedhak pantes wiwit pucuk rambut kanthi jempol suku babar pisan ora ana cacate. Rambut ngembang bakung marake ati bingung mripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran lambene manggis karengat yen pinuju me semangu jiwat payudara wewek ning kathok marake sesek yo.
Ngapa to ngono kuwi aku gedhing, aku ngono kuwi gedhing, aku ngono kuwi. Wes ndak usah tedeng aling-aling tedeng. Aku seneng karo kowe, aku kedanan karo kowe, aku sayang karo kowean. Asline omahmu ngendi? Nggih daerah mriki-mriki mawon kula abdine Dewi Utari. Ngono nggih. Kowe njaluk apa? Dri. Waton ora njaluk tumuruning lintang lawan rembulan, kowe tetep tak sembadani. Ning kene sing enek nggur karyaku karo kowe, kowe gelem ora dadi bojoku. Kowe dadi bojoku ora bakal tiba ning parang curi, nanging bakal tiba ana kasur babut. Manuta kelawan aku dadi bojone Raden Kincakarupa. Panjenengan niku sampun sepuh, kula niku taksih bocah. Jarak umure niku adoh sanget. Napa paduka kalian kula niku ibarate umure adoh napa mboten masalah. Lho, wong tuwek kaya aku ki entuk cah nom kaya kowe, entuk cah cilik kaya kowe ki padha karo entuk jamu ngono. Malah guyu. Guyu piye? Nggih bloko suto blak utang terus terang mawon. Piye? Kula sampun gadah pacangan. Kowe? Nggih. Kowe wis duwe pacangan? Inggih. Pedhot nae karo aku. Nggih, menika cara nista wonten cara ingkang langkung utama. Cara sing luwih apik piye? Panjenengan tembung mawon pacangan kula, nek paduka kepenginaken kula. Bojomu kuwi Bojo kula niku mapan madya ratri tengah wengi udawa kawis setengah kalih welas sekedhap malih mapan wonten ing pojok beteng negara Wirata. mapane ana pojok beteng negara Wirata. Inggih, jam setengah kalih welas. Bojomu ki jane bangsane apa? Bangsane gendruwo. Yo. Musik to. Kowe iki cah ayune kaya ngono kok bojomu milih gendruwo. Yo aja ngenyek gendruwo, najan gendruwo malah gendruwo iso suwi ngono. Apane? Lek omong-omongan ki lho. Oh, nek omong-omongan. Yo mangke nek sampun paduka dililani kalih bojo kula, paduka gelem ngrabi kula, monggo to kadhahara sak wanci-wanci paribasan sekul mungging rampadan kapuluka sak wanci-wanci kula ndederek. Yo, kowe ngomong ngono kuwi ning jero kene kaya ana sing ngubah dhewe lho, Kak. Tenan. Tak petukane bojomu dina iki. Inggih monggo sinuwun. Nyapa to ngono kuwi nyapa rosan jawel-jawel. Nyapa gething aku ngono mbok sok ae nek wis rabi. Ah iya. Melaku kok mburi sok egat egok. Wah. Bilawa aku tulungana. Kowe ngopo? Aku digodak-godak karo Nayaka negara Wirata jenenge Kincakarupa. Yo nek nyawang aku pucuk rambut nganti jempol sikil, nek monteleng ra kedhep munggah, medun tekan dodon muandhek suwi ngono. Nek nyawang kuwi. Aku ngaku-ngaku nek wis duwe bojo, bojoku mapan ana pojok beteng negara Wirata, bojoku wujude gendruwo. Kowe etok-etok dadi ndruwo ya. Ngene iki lho. Khusus dipakakne dadi ndruwo aku iki lho. Wis to gelem nek ora ngono aku digodak-godak nek yo nek nyawang aku mripate dikiyer-kiyerne yo irunge dimekrok-pekrokne lambene digeget-geget yo aku gila bilawa aku gila Yo mulak patenane.
bojone Salindri. Bojo lak jaluk. Ayo, metu. Aja pirang-pirang ateni we. Parati. Ayo, metu jare setengah 12 mapan ing pojok Benteng Negara Wirata. Ndi pewujudamu? Doyong mati aku. Jiwa mancing. jaring Prabu Susarmo. Mampir